perantara mbok di digunakan Thomas, Mas. Perantara digunakan kepiye maksude kepiye? Lho, gak aku yo tak anu ngerti nek sampeyan numpak kendaraan ngono piye. Yo genah cetha iki kendaraane gedhe dhuwur, kene genah ra geduk ngawur ae. Ndang to. Mah. Ndang aku nyidam ki lho. Ha nyidam urusane karo aku apa? Gak aku dudu bojomu lho. Kok ndak anakku ndak anu. Ndak apa? Ngiler keces. Malah peneran. Kene lho. Kene lho. Kene ya wis ngisor kene wae. Heeh. Iku nganti jiblok lho. Oh ya wis. Wis ya, wis karo nyanyi. Hah? Numpak, numpak, numpak REK ngono lho. Reng teng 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 reng teng teng teng. Teng teng. Iki pat iki bae ora bakohi Mas. Kandhane kok ngeyel lho. Dan zaman saat ini kita kudu eng yo, begini ayu katarak, ki fiction, dimodip ngene ki, ngerti ra? Yo yo. Kau yang guna aku kaya bantelui tak modip. Modip apa? Tak modip tak ceper kene. Cilik kata. Iya. Ya wes. Dah aku dono dalam to ayo. Dok dewe to yo. Ate. Ano, Pak Kerno nyuwun tulung Pak Kerno. Aku lho, ku keder terus lho. Maturun. Yo aku teratapan tenan lho, cara tanggung jawab.